طال البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طال البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طال البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibnu Abdillah ba'ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Hadratil muhtaram al mukarramun, para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, khususipun para yai wenten desa napa ya? Desa Ngalian. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Bupati serta Ibu, mugi-mugi Bapak Bupati kita sedaya anggenipun mimpin bangun Pekalongan dipun paringi keharjanan kekuatan lahiran wa batinan. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun pimpinan muslimah watonah, nggih menika muslimah tariqah saanggotanipun nyuwun sewu mbok bilih mboten saged nyebataken salah setunggalipun. Mboten berarti kita ngirangi mahabbah hormat kita dateng para ibu-ibu nyai. Ugi kalah hormati adik kula ingkang selalu kita banggaaken, nggih menika panjenenganipun Kyai Adib Akromi. Mugi-mugi panjenenganipun diparingi kekuatan zahiran wa batinan anggenipun ngemong umat lan dipun paringi panjang siswanipun. Mboten terlepas para yai sedaya semonten ugi sebab para yai akhir zaman utawi zaman kados mekaten
sangat dipun betahaken kangge madangi lir kadya petenge donya dadi lintang lan rembulan. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek serta jajaranipun, para sesepuh Nahdlatul Ulama, ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa atau Kepala Kelurahan Ngalian sak perangkatipun, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Keterangan ingkang sampun dipunaturaken dateng panjenenganipun akhina fillah Pak Kyai Adib Akromi, monggo kita tulis, monggo kita kantongi semerep sejarahipun Tarwiyah Arafah, sehingga kita mboten asal melu Tarwiyah utawi Arafah. Dadi ngerti napa sejatine Tarwiyah lan Arafah. Saking mekaten wentenipun peristiwa menika wau kangge kita memerlukan kekuatan hati yang luar biasa, kekuatan keyakinan sing luar biasa, makrifah yo sing temenan. Tujuane nopo? Kanggo mbentengi hati kita saking pengaruh-pengaruh nafsune piyambak-piyambak. Sebab saking mekaten tipu dayane nafsu niku banget aluse, terkadang kaya bocah cilik sing lucu. Ning nafsu niku nek cara Imam Abu Sa'id Al-Khusairi, nafsu niku kaya bocah bayi. Bocah bayi niku nek sik cilik tesan popoke diganti, tesan diadusi, eek malih utawa seni katok lucu. Wong tuane seneng bae. Kesele kaya ngopo kaum ibu nek bocahe nangis sing sik cilik tandange cepet banget. Tur bisa ngerti bahasane bocah bayi. Padahal bocah bayi niku ngelih ya oek-oek, nguyuh ya oek-oek. Pun bahasane niku tok. Ning kaum ibu dipun paringi ngertos dening Gusti Allah, kok aja maneh menungso. Hewan mawon. Kula niteni, kula niku gadah kucing bu. Niku kucinge niku seringe ten griya mawon. Meteng tuwa. Kula damelake tong. Wis karo pakaian sing ora kanggo pun kula persiapake. Sebabe napa kula mung pingin weruh tok. Ana rahasia apa temriki niki? Temrikilah kula saged semerep rahmatipun Allah Taala sing diparingake marang makhluke. Dados menawi pun nglairake setunggal niki ditata sik. Bersih nembe nglairake setunggal malih. Nek empun tuntas niku ora ditunggoni piyambake mlayu nang pinggir got kolang-kolang nika lurus suketeki tak intil niku Bu.
sing dipangan dudu sukete, wijine sukete ki kok ngerti kowe kanggo obat lha niku. Ajib niku. Dikletus. Nek pun ngletuse niku hebat. Ora ana sing genep. Nek boten telu, lima. Kletus, kletus, mangane temenanan. Pun piyambake liren boten dangu medal sedaya saking perute. Dados kados cuci perut ngoten. Sampun ngoten piyambake bali maneh mangan. Wijine suketeki ning ora lima, telu. Nembe turu piyambake. Turune mboten dangu. Kula nggih mboten wani ganggu wong tesan lairake. Mboten dangu tangi katok seger niku begitu mlebu tentong sing kula sediakake anake temriku niku nganggo kula nuwun. Ora terus bledheg niku mboten. Nyuwara dhisik. Ngur ngur ngur. Niku sing bayi ini urung weruh mata ini wah rame niku niteni suara ini ibu ini lho niku subhanallah lho temeniku napa terus nyusoni boten dibersih siji-siji sesuai nganggu ilati ngkarang hayawan mpun bersih piyambake mapan wis bucahe napa niku anake sing mripat mrotone sih rapet niku kok iso ngerti kula pikir iki susune ibune mangane lho iki ngerti panggonane rejekine niku sing nuturi sapa cembi mawon njenengan duwe ingon-ingon niku wae kok iso ngerti tur ibune iki ya ora ngandani ki carane nyedot kaya kiye. Kok aja maneh hewan, kula manusa mawon tau ngajari bayi nyedote mboten. Tau mboten. Nek bayi kula tak pangku mboten iki nyedote le, nyedote kok kiye le, nek lanang, nek wadok kaya kene, kok kene. Nyuntoni mboten. Tugase jenengan nglebokake bayine ngerti nyedot nek kuwi rezekiku. Lah sing ngajari nyedot iku sinten ngoten lho. Dadi wong nyusoni niku iso-iso ya ibadah. Margane napa? Jenengan kalian kula katok bodhone. Iso nglairake ning katok bodhone ora iso ngajari cara nyedote bocah, bocah kok iso ngerti dhewe. Niku sedaya saking sinten? Gusti. Wah, niku makrifate tambah nengat. Makrifatipun dados tambah, keyakinanipun tambah, ningal kados mekaten wau. Saking mekaten pentingipun ilmu yakinan, makrifat, tauhid, tembrikilah sangat berperan. Kangge bentengi napa? Bentengi iman ingkang sampun dipun paringi dening Allah Ta'ala dateng kita sedaya. Makane dawuh Sayyidina Ali napa? Tamamun ni'mah, sempurna sempurnane puncak kenikmatan ala ni'ma mautun alal imani wal islam. Puncak segala keagungan sing iso metu teko donya niki saged nggawa iman islami. Senajan to dereng teko ajale niku pun pikantuk fadhole Allah Ta'ala ingkang paling agung nggih menika berupi nikmatul iman wal islam. Pun kula contoni sing ringan mawon ten babul fikih. Ten babul fikih niku wonten keterangan ten bab sunah.
tiang nek badhe dahar niku kudu wijik mboten Bu. Wijik. Kenapa kon iso sik? Niku sing do ngobrol mungkin wis pinter dhewe ya. Nek sing do ngobrol berarti wis pinter, kula tak mundur mawon sampean sing mulang. Nggih napa? Lho, monggo. Makini kula malah kula matur nuwun. Kula mboten kesel. Wong wis pinter-pinter kok. Diajari Bu, pengajian niku dudu pasar. Gembrenggeng mawon. Lho niku. Sik gembrenggeng mawon. Ampun dibiasake ah nang pengajian ten pundi mawon ngobrol dhewe-dhewe. Berarti niku wis pinter-pinter. Kula terusake. Tiang dahar niku disunahake mawi tangan. Tangan. Niki nek pengin menikmati fil iman wal Islam. Sing entengan mawon. Niki tangan niki Bu epek-epeke. Niku duwe enzim. Enzim niku kuwi apa? Wis gampang mawon. Kaya empuk-empuk mboten mawon. Lho kaya empuk-empuk kaya apa kowe empuk-empuk? Mengeluarkan zat saking puri-puri kafulyat. Niku dudu keringet. Niku cairan sing medali saking jantung lah saking otak kecil. Dados jenengan nek nyekel nopo-nopo niku kandungan enzimnya niku terpengaruhi wentenipun sing kang panjenengan cepeng. Mbuh kuwi sing kering utawi sing boten berpengaruh sekali. Dangu-dangu rong jam telung jam wong nyambet gawe niki nempel temriki secara tidak langsung mboten ketinggal ketingale niku semakin kandel niki nek jenengan mboten bisa nek ora kebenaran dawe Kanjeng Nabi ngoten wong sing dahar ora wijik marisake fakir sebabe napa enzim ingkang wenten riki mleburing sego katut niku lho setunggal wenten malih yun sewu niki bagian kaum ibu ning kula tak ngomong aja dianggap saru nggih kula mboten seneng nek pengajian sing kaitane agama tentang kesehatan niku kebutuhane kita bersama. Terkadang ana wong nyusoni sakit mboten ngertine sakit mboten wenten pengalamanipun nggih sakit enzim ingkang sampun ngumpul ten pucuk tempat rezekine bocah nyedot susune niku pun ngangge behanipun niku ora dicuci sementara dhisik dilap. Mboten dilap. Wonten malih teori diplotot dhisik niku kanggo mburehi ingkang kering, wonten teori sing ngoten. Cupi dilap ngangge toya sing anget utawa sing adem biasa dibersih monggo nembe bismillah bocah niku ben mimi rahasiane napa endapan enzim sing ning jerone BH nyun sewu niku wau
niku tertutup masalahipun. Badane bocah nyusu ora suwi ana bocah niku dadak berak utawa ngisi-ngisi. Nek cara ilmu kedokteran susoni terus ora apa-apa, bener niku. Padahal niku tidak terpengaruh oleh air susu ingkang dipun sedot kelehan bocah niku wau. Sebab lapisan enzim nalika ibu menyusui ora cepet dikumbah. Lho niku. Al-Islam ngajari ngantos semonten niku napa mboten termasuk nikmatul iman wal Islam. Jenengan wiso badhe dahar enzime ganti sing anyar. Lah niki sing anyar niku wau nek jenengan dahar ngemplok ngoten niku. Dep niki enzim niku menjadi pemunah. Sing ukurane wong niku kecandak penyakit mah dan sebagainya bisa ditepis kalian enzim margo tangane mawi tangan tengen. Muga nek kukur-kukur nyuwun sewu nang tempat-tempat tertentu hindari ngangge tangan tengen margo wenten enzimnya itu tadi. Makane nek cewek tuku napa luwih apik nganggo tangan kiwa, sebab kiwa tidak mempunyai pengaruh yang besar kados tangan te dudu ora adil bagiane wis dhewe-dhewe. Monggo badhe ngangge tangan kiwa ta napa beda meneh ngangge tangan kiwa. Dadi ini pemunah, ini sing bakal dadi racun tugase dhewe-dhewe. Kaya laler contone swiwi sing tengen niku pemunah mbok nawa awake laler nalika manggon ten batang kena baksine si batang tangan swiwi tengen sing ngobati. Lah menawi piyambake si laler niku wau mangan batang kok iso slamet ora terkena bakterine utawa virus-virus ingkang wenten badang margo swiwi sing kiwa niku ngoten terus ngeder terus niku nyemprotake pemunah mateni racune si badang. Loh niku adile Gusti kok iso ngerti kaya mengkono. Ala nikmatul iman wal wadah sangat nangane rungokke Bu aja ngobrol dhewe. Nek wis pinter tak ora temen. Yang idep-idep pensiun sampean sing mulang. Lah niki. Niki sing segi dohir kathah malih. Allah Ta'ala maringi kesehatan vaksinasi antibodi ingkang dohir. Lah ingkang batin wenten piyambak. Segi kesehatan nyuwun sewu nek ana wong lahiran kok jari muni bayine sungsang pumpung isik 7 wulan utawa 8 wulan angel dibelekke karo dukun bayi dipijet bali maneh obate gampang Bu asal telaten napa renang. Lha Haji ning nganggo renang sing bener. Ora hitung pinjungan sementen tapi ora entuk kenceng. Nalika ni renang niku ora kudu nglangi Bu. Tempat renang sing sak dodo pun jenengan mlaku mawon bola bali. Semua organ tubuh ngambang kabeh sing duweni penyakit Mbak Herni. Apa Bu? Sing bener ah. Mbak Herni apa hernia? Hernia niku. Niku kembali malih. Aja kakek dipijet. Munggah sedaya. Sing pencernaane mboten sae, mboten ten tempatipun akan kembali pada tempatnya. Bayi semonten ugi. Nalika nyemplung ngoten langsung grenjel niku muter. Naik. Telung dino bola bali ngoten mau telung dino sepisan
ngantos titik meh hari kelahiran cubi periksa mangke bayi niku pun mapan ora usah dipijet utawa diurut. Niku rahasiane kenging napa Kanjeng Nabi olahragane kok senenge renang. Niku diantawisipun rahasianipun renang menika wau. Malah nek ten ilmu pengetahuan lebih jauh. Nglangi nang laut luweh enteng tinimbang nglangi nang banyu anyep. Sebabe napa nek banyu anyep ora duwe kandungan garam. Tapi menawi laut duwe kandungan garam uyah. Koyong nang laut mati kadar asine 80%. Tiang nek nyemplung mriku saged ngambang, ora kelelep. Iso kemambang, iso turu ning banyu. Ora usah nganggo kesaktian, Bu. Nyemplung mriku saged terus. Lho niku. Hebatipun sebab kandungan asinnya terlalu tinggi. Mboten cukup niku tok dunia Islam ngatur. Iki kabeh bek bersih kadek penyakit ana obate, ana carane. Tapi penyakit sing boten ketinggal niku nggih wonten, Bu. Dirongsen niku ora bakal katon. Sak jago-jagone dokter ora bakal bisa uruh penyakit niku, ora ketemu. Pengin semerep? Pengin boten? Kula khususe umume panjenengan. Tapi nek jenengan kena donekke, kena ora. Wong kula ora weruh jenengan atine. Sing weruh kula dhewe. Jenengan nggih sampun ugi. Niku nek direngsen sepindah malih ora katon. Purun kula tuduhake temenan. Ora jengkel, kula ngambek. Napa nek dirongsen niku sing awas para ulama sing wis kebukak hijabe. Nek cara Jawane wong waskita. Nek cara Arabe ingkisaf. Ingkisaf niku tujuane dudu kanggo mbethek wong nyun sewu. Dianggepe dadi wong ingkisaf niku penak, Bu. Nek bisa wis ora usah. Sebab ingkisah menika wau diparingake kangge tiang-tiang sing keparek dhateng Allah Taala kanggo mbuktiake apa sing didhawuhake ning syariah niku bener. Dadi tujuan ingkisah niku tembriku utaminipun. Ben lat di balik itu manusia umum yang tidak tahu tiang ingkisar semerep. Sebab manusia niku kedudungan nafsu. Ana sing nafsune kaya klabang, ana sing nafsune kaya kala jengking, sing nafsune kaya jaran, sing nafsune kaya bedes, sing nafsune kaya mbek dan sebagainya dan sebagainya. Niku nek wong ahli waskita kadek udel dugi mriki, Bu. Niku ketingale bangkling nek ketemu koncone dhewe. Sing modere iki kelakuane kaya jaran ya ketingal saking udel dugi sirah niku ya jaran. Sing kelakuane kaya mbek ya mbek. Sehingga tiang pas kita niku mboten nitik kejaba suarane jebule kancaku. Lah niku ngoten. Mangkane kagem tiang-tiang ingkang sampun kebuka ngoten nek jenengan ngadepi sing tiang mengoten gagian ditutupi wudhu. Mangke mboten ketingal. Lah nek para waline wonten carane ngangge karohah. Niki ilmu dhuwur niki. Ana sing mbako karo awu sumpelke mriki. Saged normal ndelok. Ana maneh nek ngerokok ngkuli sepur udute. Bab nek liren nyun katok kabeh. Lho niku. Niku cara umuk ngoten niku.
Lah niku ora kena nggo bandingan kaya kula-kulanan. Jenengan nek ziarah ten kuburan ten Lawang niku pun asalamualaikum ya ahli diyaril qaumul mukminin. Fa insyaallahu lakum lana bikum lahikun. Werwe tenger buke. Nek ziarah. Nek ngon para wali ya werwe ana klambune sing diklamboni. Werwe kembange. Wong ora kembange mawon luar biasa kok. Nek jenengan mendhet ilmu saking kuburan niku kuburane para aulia oleh ilmu sing luar biasa. Kembang melati, pandan, mawar, tinggu pengantin lanang, pengantin wadok, bubar alum buah. Disimpan apa dibuat? Buah. Tapi coba kembang tur padha mlatine padha pandane kenongone utawa cempokane sak kering-keringe nang dhuwure makam para wali kaya wali songo rebutan sing jugo wis kering poko isik katut mulyani sebab margo diderehake wong sing keparek marang Gusti kembange pe melu larang dhewe niku. Lah kembang niku ora kewajiban ibadah, wong makhluk tak bernyawa. Ning bisa katut mulya marga diterahake ning panggonane wong kang mulya ing ngarsanipun Gusti. Kembange melu mulya. Lah nek manusa kaya napa? Keparek kalian tiang para waliullah, mustahil nek ora katut mulya. Lah niku kabeh wonten kene-kene. Niku nek para aulia ziarah mriku ora katok, Bu. Tasdik padha menerake dawuh Kanjeng Nabi, oh ternyata para wali ku nek nang jero kubur sesuai Kanjeng Nabi. Matine niku pindah kaya kadek kota marang kota liya. Temriku tempate istimewa, saged pinanggian, saged ngobrol. Bahasane alamul barzahi. Lho niku. Mangkane nek ziarah ning para wali jenengan ngucapake salamullah ya sadah minar rahman ya syakub. Waline niku melu muni. Aja dikira ndongan ndengoke jenengan ziarah ora, melu ngadeg, melu jawab. Mangkane jenengan imame ziarah muni Al-Fatihah. Waline sing diziarahi ya melu maca fa. Umpamane jenengan maca Yasin melu maca Yasin. Piyambake pikantuk kenikmatan yang luar biasa dari bacaan-bacaan menika wau. Para aulia niku. Mangke nek jenengan tahlil ya waline padha melu la ilaha illallah. La ilaha illallah subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi melu jenengan donga ngamini. Mangkane ziarah kubur niku setengah penting we pingin diamini karo para wali para waliullah sebab dongane amine para wali cepet diterima dening Gusti. Lho niku berkat ziarah niku ora karepe ngoten. Tak contoh Pak Lurah ngadep presiden diter karo bupatine utawa karo menterine. Pak Lurah monggo jenengan terus wonten keperluan kalian Pak Presiden kanggo desane. Monggo jenengan matur. Anu Pak Presiden, nyuwun sewu. Bahwa desa kita nggih alhamdulillah pikantuk bantuan Bapak Presiden saking Pak Bupati sebabipun. Sebab tapi sik wonten kekirangan masalahipun ngoten. Jare Pak Budi Pak Bupatine leres Pak Presiden napa sing dipun ngendikake Pak Lurah cepet metune. Krana sing ngomong bupatine utawa gubernure cepet mboten? Cepet. Lah coba nyongenyel dhewe kaya kowe ya wis engko tak kirimke. Engko tak kandhanane bupatine untenane wulanan Bu. Cairnya itu.
Aniku cara bodor mawon lah. Tutu jaluk karo kuburan orang ngerti wong yang tekone ning wong mati yo tutu pangeran. No. Cah cilik bene dijaring kuburan ngerti, Pak, jaring kuburan Pak nyong wedi ngerti cah cilik nek kowe kuburan. Kok jaluk karo kuburan koyo ngerti atine wong to. Lho niku. Ah niki hebate. Lah tiang-tiang ingkang pikantuk ngoten niku napa? Ngerti kejobot yang tapi kangge kita piyambak bisa ngrasakake. Sing badhe kula sebutake penyakit menika wau. Napa diantane dirongsen ora katok. Takabur. Nggone ning ati. Ujub nggone ten pundi? Ati. Riya nggone ten pundi? Ati. Gemedhi nggone ten pundi? Ati. Umuk nggone pundi? Ati. Walhasil nek diudari penyakit ati niku karaten mbuh numpuke kaya apa? Niki kok umpamane dibuka jerone ati niku mbuh mambune kaya ngapa margo sifat menika wae. Wong kita wudu bendina mawon terkadang isih mambu keringat. Dan napa malih niki mboten ketingal. Jenengan tendonya niki cara mbasuh entah itu cuci muka atau wudu isih ana alate. Napa alate? Banyu. Ora ana banyu tayamum. Sing ana. Jenengan umpamane kula takon, jenengan sedina wudu ping pinten? Tiap salat wudu nggih. Utawa sing mudawamatin wudu nggih tetep wudu malih sebab mudak bek iso salat syukrul wudu. Senajan wis mudawamatin wudu. Pripun? Raine bersih. Margo diwudoni terus. Ping kaping. Sing sak wudonan masuhi rai ping telu. Nek wudune ping 5 berarti basuh rai ping 15. Lah nek sebulan 15 ping 30 450 raupan. Nggih mboten. Niku rai. Lah kapan basuh atine jenengan niku kapan? Nek rai ping 450. Ayo. Alate napa? Wong wau nek jenengan siram, raup utawi wudu wonten alate naminipun toya. Lah kangge basuh niki sing temriki niki alate nganggene napa? La ilaha ill. Lho niku pentinge torekot niku temriku Bu. Gumbasuh ati saking sifat takabur gemedhe wal tetek bengek sing wenten sak lebeting ati dibersih terus sehingga tepat ayatipun ala bidzikrillahi tatmainul ulu margo enteng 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 bersih bersih semakin tentrem mantep tambah mantep tatmain niku tuh ngoten niku lho. Sebab napa makrifate tambah keyakinane tambah. Lho hebatipun pentingnya thariqah wonten mriki. Nggo ngilangi kotoraning ati. Nggo sangurip mbendina. Sebab nalika dzikir kuwi wis diajari karo guru mursyide. Napa diantisipun rumangsa dipirsani dening Gusti ya niku antak budallah ka annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yaraka. Sing nomor loro mawon ta rumangsa dipirsani nek ora iso sembah sujud rumangsa mirsani dateng kang murbeng dumadi wis juga sing nomor loro mawon kula niku bagian sing dipirsani dening Gusti nek niki pun jalan Bu. Masya Allah larang banget
arep ngomong sembarangan ora wani. Sebab isin dipirsani dening Gusti. Apa menteng kelek jare basan koyo yo yo ho koyo top-topo dhewe isin karo sing maringi fadl nggih menika Gusti Allah. Arep buat duit sembarangan tok sing ora ana manfaate isin dateng Gusti Allah. Loh, komplit sangat tekniki sampun berkembang. Ngantos lisane tumata bidzikrillah, mripate katut bidzikrillah, kupinge katut bidzikrillah. Ana filter sedaya. Badhe ngomong sing ora apik kok nglarani koncane dhewe. Omongan kok sengak temen mikir luwe-luwe yen aku ngomong bakal timbul perpecahane umat, bakal timbul perpecahane bangsa. Waduh, niki lebih berbahaya. Iki tanggung jawabku ning akhirat kaya napa? Ora sida. Ngomongi balik sing apik-apik supaya menumbuhkan ilmu demen marang Gusti Allah, demen marang Kanjeng Nabi, ora sembarangan asal ceplas-ceplos ngomong. Wis duwe filter. Ora bakal dadi hoax, hoax atau hoax. Niki nempun ditau. Kupinge isa mentenugi duwe filter, ora mudah asal nampani hoax. Kakean hoax berarti hoax. Huak-huak dadine ho, nek huwek berarti muta. Wargen huak lho. Sebabe napa kuping niki wis duwe filter. Tangga kono kok sugih. Nyong kok ora. Utawa kandhane kono sugih, kene sugih, nyong kecepet dhewe. Tapi atine wis tumata. Alhamdulillah Gusti, senajan kula dereng kados tangga teparu kula, kula melu matur nuwun Gusti panjenengan nyugihake tangga kula. Alhamdulillah nek masjid sepi, bangunan madrasah pondok pesantrene bisa cawe-cawe, iso ulur tangan dan sebagainya, ora malah Allah Gusti. Kula niki pun ben bengi wiridan tak waca kabeh sih Gusti. Tahajud tak lakoni. Salah kula niku napa kok dereng diparingi-paringi ya salah akeh. Kok penak temen takok salah kula napa? Lah dirasake dhewe ra rumangsa salah apa ora kok takon. Malah tak katuk-katuk bodhone. Ya niku lah. Tapi nek tiyang atine hidup, ya Allah Gusti, ya matur nuwun, kok durung diijabah berarti nyong sik dikongkon madhep temenanan. Pek tambah sregep. Oh, hebat sekali. Sebabe napa? Atine wis urip, atine tambah urip. Lah ten. Keri-keri mboten. Kowe kok iso sugih kaya kene. Alah. Kaene ora ikhtiaring Mbah Anu, Mbah itu sampai tekan Mbah Semprul masa sugiya. Kowe tukang pegawene mrono. Lah sebelahmu apa maneh kae? Wah, kowe nek ikhtiarmu beng. Kowe dengokke bene. Kowe mrono mesti ana sajene kae. Kae ngalor mbuh ngidul suudane macem-macem. Ora seneng nek duwe tangga sugih. Ora seneng nek duwe kanca sebab niki kotor. Lah niku sing saged ngerem ngoten niku nggih niki sing bersih. Peranan torekoh temriki sangat penting sekali. Niki ne saged gadah filter. Nek ana berita sing ora apik badhe njeblokake antar umat manusia. Napa malih sak agama. Indonesia niku nek ampun dipecah nganggo ekonomi ora mempan, nganggo hoax ora mempan, mangke sing kuwatirke niku bakal dibenturake umat beragama. Niku kangge mecah Indo, hati-hati temriki iki lah. Kudu waspada. Monggo saking ngoten kita tamengi
telinga kita, mata kita, lisan kita, sebab ditamengi hati kita masing-masing, dibentengi dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sak boleh nek iso. Kaping kalih ilmu tarekat iku sebatas ngertos, Bu. Nek ditembak ora mempan, digolok ora mempan, apa kowe to kok munine tarekat dudu. Ono maneh kowe nek mlebu tarekat kene sugih, aja kuwatir, dudu kowe tujuane tarekat. Oh kena aku poso mlebu tarekat iki wis tak tekuk gampang. Ora ana tukang pandhe nggo. Mboten niku tujuane. Oh nek nambani wong mustajabah mujarab itu dudu niku. Tujuane tarekat niku pertama kali bersihake hati ben ningkatkan jiwa kita rumangsa dadi kawula niku sampai sejauh mana. Pun sedaya kawulanipun Gusti Allah, makhlukipun Gusti, kita niku kedunungan. Kedunungan taat dhateng Gusti Allah, kedunungan taat dhateng Kanjeng Nabi, kedunungan taat dhateng pemerintah. Pun sing gampang ini ten pemerintah mawon. Gampangan mawon Ibu. Mriki mangsa 17-an iki. Nek kita sangki meningkatkan kebangsaanipun, rumangsa memiliki bangsa niki, mencintai kepada republik ini. Ora usah dikongkon. Dilekke bae cukup. Terus derek. Ayo ah, kerja bakti ini meh 17-an beres. Kita harus bangga dengan adanya hari proklamasi kemerdekaan 17 Agustus yang ke-73. Karena ini hari kita harus berterima kasih. Melalui peringatan 17 Agustus, berkita berarti kita melahirkan rasa syukur matur nuwun kepada pendiri-pendiri bangsa ini yang terdahulu dari para wali, para ulama sebelum wali 9, ngantos wali 9, sesudah wali 9, ngantos dugi Diponegoro, Sentot Prawiro, Dirjo dan lain-lainnya sehingga tegak kembali merah putih niku jasane sapa? Jasane para pah dari para ulama, tokoh agama, tokoh bangsa, tokoh rakyat. Sejauh mana panjenenganipun matur nuwun kalian pihak panjenengane sehingga menjadi negara sing ngoten iki istimewa nih. Kula takoni, tekan di sematur nuwun. Dene iku. Disinilah meningkatkan napa? Meningkatkan kerakyatan, rumangsa dadi rakyat kudu taat karo pimpinane carane pripun ya macam-macam. Kesadarannya semakin tinggi niku sih antar kita kadhateng ulil amri. Ya meh 17-an gerak bersih luar biasa tandane matur nuwun masang bendera sing lempeng, sing gagah. Nek ana rejeki, ya Allah mbok tukoke bendera sing jleng kaya kuwi si mangkak kok sik disetel bae. Ya nek ora duit, sik duit-duit sinyong tidak maida. Wong ana rejekine ganti sing anyar bae, paling pira kaya kuwi setahun sepisan. Bek katok wibawa bangsa Indonesia kedengokno. Oh, bangsa Indonesia itu coba lihat kalau peringatan hari proklamasinya bendirone tak dengok longko sing mangkaun. Apa Bu? Mangka. Walaisa fihi ngetelun. Ngetel ora ono. Kempling apik kabeh. Orang lain melihat itu bangga, apalagi kita.
Keranten kesadaran ini durung ningkat bu, terkadang lo niku melu andil 45 ora, 47 menangi ora, 48, 49 onopo ya ora weruh, 55 pemilu ya ono sing menangi jari si cili, ono maneh 65 ya podo bae jari si cili. Jadi orang menangi rekosone pripun merdeka ake bangsa niku orang melu ngerasake. Mungkin ibu-ibu sing umur 80 tahun sisa cerita. Nek ora pikun. Lha nek pikun blair aku lho ngomong. Menetesan wudu njaluk wudu maneh. Tesan salat kilingane durung salat sik mending lah nek muni san mangan njaluk mangan maneh. Aduh. Repot niku. Nyangge. Niku lah. Melu andil ora mbok menawa aku nunggang pit utawa mlaku kok ana bendera sing ndeteng. Kadek cagake kok wonten. Ana maneh sing kaya Pak Turubu-rubu kungsep ngoten. Mandek sedelok didandani sing apik sebab kowe kuwi ana lambang negara kita sing jerone senajan ora ana tulisane tapi wonten kandungane harga diri bangsa, jati diri bangsa, kehormatan bangsa. Nek ora awake dhewe sing ngurmati apa mbak ngenteni londo bek mlebu malih Bu. Lho kula takon seneng nek penjajah niku mlebet tali lah kaya kuwera niki lah. Tapi nek kesadaranipun tinggi luar biasa mandek benekake iki kok rada nalenane ora bener bek panteng sithik set taren menek kenceng sing gedhe luar biasa. Alhamdulillah nyong ora menangi 45 kok nyong bisane andil kaya kiye diantarane. Salut kula. Maaten. Pripun? Niku kesadaran. Luwe-luwe dateng Gusti, Gusti Allah. Niki nek pun bersih niku insyaallah Bu. Nikilah pentingipun mlebet dateng tari. Tujuane tarekah niku ngoten niku, meningkatkan kesadaran di dalam rumangsa kita duwe pendoro Gusti gadah imam kita Kanjeng Nabi sallallahu alaihi krumangsa duwe negara Indo. Lho tembriki wong aja maneh kok sak Indonesia sejarah Pekalongan mawon wis arang sing weruh wau kula ngrungokake pendikane Pak Bupati sudah ke 386 napa 96 niku wae. 86. 96 nggih. 96 niku berarti taune 16 pinten wae? 22 napa? 22. Jane nek sejarah niku iso ditemokno Bu, umure Pekalongan niku jane 700 tahun. Cuma data sejarah sing kangge memperkuat niku kathah ingkang sampun ilang. Mbuh nangdi wong zaman penjajah ya semacam-macam lah sebabe. Cubi kula urut pejajaran nalika perang bubat wonten Majapahit sebagian tentara napa pejajaran niku semelbar. Lajeng wonten malih ulama-ulama saking zaman semonten ing pejajaran pun sami istilahnya menyebar. Sing dikejar-kejar hidupnya. Mangkane daerah niku disebutake paninggaran. Paninggaran niku maknane pemburu. Niku bahasa Sunda Kawi rumiyin. Disebut paning nyaran. Nah niku
Tembriku sampun wenten tokoh ulama sepuh sing zaman sugenge ten zaman Malik Ibrahim tahun 822 terkenal dengan Pangeran Tanduran. Isik pernah simbahe Prabu Siliwangi sing pun muslim. Kaget nggih. Ditung saking mriku mawon. Akhire dipindah dening rayine badane sedo Pangeran Tanduran Joko Ketandur utawa Gondrongan. Wono Pringgo. Ten pinggir lapen niku wonten sareane. Mbah Gondrongan. Ten mriku Joko Ketandur. Niku rumiyin niku wonten botone tersusun sae sakniki pun ketilep banjir kletak rumiyin sak derenge nggih wonten boto-boto kuno. Sayang kurang mendapat perhatian. Lho niku. Dados nggih uriwing taun pendapat sejarah niku ono sing muni asli Pekalongan kuwi Karanganyar. Ya termasuk Wono Pringgo. Ono maneh sing pendapat ora kajen Paninggaran. Niku semua mempunyai alasan. Nggih wonten dasare. Lah niki kula jlentrehake. Lah nalika zaman semonten niku para ulama aulia niku pun kebak ten Pekalongan. Wonten 40 tokoh Al-Maghribi ingkang wonten Pekalongan sing semebar ten Wonobodro. Wonten Pekalongan piyambak dan ciri-ciri makamipun rata-rata panjang. Niku sugenge nang zaman Sayyid Malik Ibrahim sing sedo tahun 822 Hijriah. Lha niku hebatipun. Sih kathah malih mangke. Aulia-aulia ingkang wonten Pekalongan. Sayangnya data-data menika wau sing ketemu 1622. Ya wis kon priye maneh. Tapi nek kula pikir Tegal niku pun 400 tahun punjul. Pemalang mawon luwih tuwa. Padahal karesidenan niku sing ana karesidenan Peka, ibu kotane Pekalongan, mestine kudune luwih tuwa. Tapi kok ora, sebab sejarah berdirine kota Pekalongan sih kita sementara kita temukan pada tahun 1622 niku ten zaman Kanjeng Sultan Agung. Lah sedengeten masjid Sapura pun di belakang masjid wenten Raden Husain Amangnegara yang sedo 1665 ora doh kaceke. Wis jumeneng ning Pekalongan asale biayi sepuh ulama sepuh jabat bupati Pesuruan pindah mriki diangkat dening Kanjeng Sultan Agung. Nah, niki kurang tertulis. Nikula sing nurunake bupati-bupati Pekalongan sebagian besar Raden Husain Amangnegara kagungan putra Raden Kosim jejuluk Raden Jayengrana Bupati Wirata. Kagungan putra malih Raden Kosim Jayengrana kaping kalih Raden Muhammad Jayengrana kaping kalih. Gadah putra Kanjeng Kiai Pekalongan Kanjeng Sedo Rawuh Bupati Sepuh Batang. Lho niku. Niki sejarah nggih. Wong Pekalongan ya sithik-sithik kudu wer. Dados wau sing diomongake ngendikake Pak Bupati niku bener. Dadi bupati-bupati rumiyin rata-rata minal ula ulama. Wonten tokoh putranipun Bupati Batang, Mbah Muhammad Idris. Dados mantune Bupati Kudus Condro Negoro kaping sekawan
niku dipek mantu, niku pendiri pondok Tahfidzul Quran. Sak putrane Mbah Muhammad Idris Bupati Condronegoro kaping sekawan rata-rata tekan putune Hafidzul Quran. Termasuk Mbah kula putri. Lho niku. Niku terus mbuktiake saking mekaten nek torekoh niku tumbuh dari Pekalongan diantaranya di Jawa ini di Pekalongan ya ora heran anane muslimah sing kados ngoten bagian daripada meneruskan perjuangan para sesepuh para leluhur ingkang rumiyin. Maka jangan sampai kita menjadi umat sing melupakan sejarah. Semanten sing sakit kula aturake soale waktune wis jam 5 kurang 10. Nggih. Terus nyong nek nang pengajian yun sewu buke manisan sing pak teko aja takok unek-unek ati aku mau jawab iki biasa meniki ora sing takon bib milih sapa bib ah iki sing ora enak kuwi nang kono kuwi aku nggih urusane ngaji ya ngaji urusane luru duit ya luru duit urusan ring tani ya urusan tani digawe sing aman sing ayem kaya kowe sing pak politik politika mrono dhewe ngurusi napa sekolahe bocah-bocah be aja liren bayarane bocah bisa tanine subur pun iku mawon sing jenengan pikir kepenak kok melu ruwet ngoten niku lha nek ditakoni lha besok wis takon besok gampang kok besok bae waktu ini si aduh paling nutul tek 5 menit juga ribut nang tuku kuburan kuwi ditakoni ora wa ma partinuka ora ono marabuka wa ma nabiyuka wa ma kiblatuka wa ma imamuka wa ma partinuka ono ora wa ma presidenuka ono ora lho ora ditakoki kok ribut sampean semengko apa jare mengko. Ngoten mawon, sing penting digawe kompak, sing rukun, aja sampe dadi pecah belah. Sing arep pak pecah belah, kandhani kok seneng kok dadi wong ribut. Beda gambar tok kuwi nganti ibadah pe wang-wangan. Terkadang ora gelem makmum, beda klambi kok kowe tok jeng isin-isin ki ah. Nggih mboten? Ayo jaga tuduhake kita-kita ini min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad salatan tujina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ja'alna wa iyyakum min ahli la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa antunawwira fi qulubina wa qalibana wa wujuhana bin nurillah wa bin nuri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.